Iki ndas abang. Ndas abang. Ndas ireng. Iki peteng iki. Peteng 6 ya, Wan. Ini sekitar 3 bulanan, enggak 2 bulan. Kental ya ini. Wonge tawa ni 15. Ani piro? 12 wae. Nah iki sing super iki sing gede-gede iki. Ya, dasi. Ape wedhus iki? Lah saya wis. Iku ada dulur ku sih. Iki babon gede lho iki. Sing iki. Super lho iki. Iya, Pak. Opo? Jan. Jos lho iki. Loh, latihan lagi. Latih. Babon tok, gede-gede tok lho iki. Jos. Tangan. Mateng lagi, Pak. Mateng apa gurung lagi, Pak? Hamil muda. Rasa tua iki tangan. Sing ndi iki ya? Rasa tua. Mateng tuwek ya, Pak. Gedene, sakmene iki piro balik gede ngene iki, Pak? 28 ae. Bayu. Ora 3.000. Ora 3.000. Oh. Ndase jan jos. karo isan. Karo-karo. Wis wayahe berarti. Iya. Iki loro anak iki apa siji? Situ. Sing abang tok iku, wedok. Wani piro? Wedok. Wis wani piro wis? Tadi ngopeni tok. Ayo wani piro sampean? Dewe. Apa lanang apa wedok? Wedok ya Lek lho. wedok iki aku pas gak iso nganu lek wedok iki. Masih wedok masuk. Sementing kan iso dodol. Dodol, Ngopeni wedok. dilu ngono wis anu lho. Sing iki ae menawa masuk engko sik tak syutingno iki lho nang wonge menawa gelem. Wong iso lek pesane ndas abang ngene aku, golek mentengan ngono lho. Nang omah aku tepak gak duwe. Mas kabang lek ikan sik Mas. Lah iya, wulune tok jegreg ya lek sik Ini mangane ngingu sak minggu iki omah iki. Dan Yo lah iki kena ramban dilu ae. Dilu yo, Iya, remis ya. lho. Karo ya. Mari dicampur mbek lanangan asli yo. anjene ya. Bupati dadi anjene koyo. Wis kompo kan koyo ana. Iki lho wis. Dianu de sepani piro ramane iki. Ayo. Sama gak manune lagi. Kurang masuk. Balik Ariwan. Balik. Timbang tuku meteng lah mriki. Das abang. Ya lek karepe yo iya. Lah iya, das abang jare kalau das abang timbang meteng. Wong jaluke metengan lah kok. Lah iya senengan metengan iku masalahne. Kene iki karepe yo sing nggo anak ini iki. Jajane. Lah iya, yang pasti wong golek metengan lho. Iki siapa ya, Mas? Doro ya jan yo. Iya ya Allah. Gede rek. Jadi gede wis. Heeh. Doro. Waduh iki lanang ya rek ganteng iki. Endi? Iki. Wedok. Coba kira lanang iki. Super le iki. Siapa lah ya? Ya wis gampang, kok tak info sik. Iki babon anak iki. Babon anak. Amin. Superan. Ukuran Pak. Tuku lagi bagaimana? Bagaimana Mas murah Mas? Babon anak. Kesana wedok. Wedok-wedok. Orang sip. Babon anak iki. Apa Pak Jin? Hei. Aduh, Kak No. Aku tuh bisa unuk rene uang. Per.
Iki babonana ini iki.